Dumateng para kata Sino Budaya Kanom Dalah Putri. Salajengipun medalipan gambaran Patih Pujoganom kang sinebut Bujang Ganong. Para mila kados mriki prahipun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng pinarik ingkang sekeca, sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran. Ayo nggih bocah bagus, timbang turu sore-sore sowan ana pono. Rokok. Iya. Iya. No. Urang out jangan. Monika gambaraken Patih Pujoganom. Iya sinebut Bujang Ganong. Gambaraken Patih Pujoganom ya sinebut Bujang Ganong. Utusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana. Patih Pujoganom utusanipun Prabu Raja Kelana Sewandana. Wijil saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing praja Kediri nglamar kusumaning Ayu Dewi saka langit. Ingkang kathah para kayen raja saking negeri, para manca, para menteri, para bupati nganti cacah raja sewu negara. Ingkang gandrung kayonen kaliyan kusumaning Ayu Dewi saka langit. Gusti Patih kula ingkang suwan Gusti Patih. Kula sumanggaken sinuwun. Ya.
Oh, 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 akeh kene bakul kok. Yo. Oh oh. Oh oh. Oh ah. Oh oh. Oh. Oh ya. Oh. Oh ya ya ya. Oh oh oh. Oh. Salah. Oh. Oh ah. Oh. Loh. Ayo le, oh, oh, oh oh, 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 la la. Yo, oh ya. Gambaraken para senopati saking kutha Bantarangin. Ho. Iya. Oh. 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 Salah. Ingkang kathah para kayeng raja saking negeri, para manca, para menteri, para bupati nganti cacah raja sewu negara ingkang gandrung kayeng kalian kesemaneng jejuluk Dewi Saka Langit. Bila Dewi Saka Langit gadhahi patemboyo sinten ta kemawon ingkang saged gadhahi tontonan ingkang dereng gumelaring jagat raya menika mangke badhe pikantuk kalian kesemaneng jejuluk Dewi Saka Langit. Oh, Mila
Mila Prabu Raja Kelana Sewandana nggadahi arak-arakan saking kutha Bantarangin. Ingkang jemudal wonten ing kutha Raja Kediri ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun ingkang sami nitih trangka. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula semanggaken Gusti Prabu. Monika gambaraken Prabu Raja Kelana Sewandana Raja kang sakti Mahambara Bilbudi Bawalaksana papasan ora tedas kapak paluning pandi sisaning grinda dasar raja kang jayeng palukon gambaraken para senopatih saking kutha Bantarangin ingkang dipun pandhegani dening Prabu Raja Kelana Sewandana raja kang tasih muda yuswanipun kang dereng kagungan garwa. Gusti Prabu kula nderek Gusti Prabu kula sumanggaken Gusti Patih. Kabul Sudarsono. Tobat. Ayo Gen, keripik gedang keripik telo. Saiki edang ning katoning padha rata. Yo! Oh. Oh. Oh.
Oh oh. Iba Lamirin selaku bendahara. Ayo bi. Oh ayo. Lo. Oh ya. Cocok. Ayo. Popo keri dhisik. Iku ganti gilirannya anak buah Pak Rin sih. Ya. Ayo. Larang lo Teng. Mau tak mau naden nih kok. Ayo Ger. Ayo bisa nongkrongin joget. Sibuk. Pak Rin jane nemu komando ki piye to ki mau? Ora ate ki sing angel. Kono ya rada angel Pajak kendang larang yo mbok ngukeli sing joget. Kono ya angel. Aku yang ngewangi panjakku kok ya. Tak delang. Lah delang. Aja mepet-mepet bu kebawa kebawa. Kuwi bolongan. Iki ya Allah. Iki lho wis bener ate sing bener. Aku ya kudu guyu jane. Lah piye dene gawanmu ta, Bang? Lah ya. Ya mikir kuwi ate nglarang to, Bu. Yo kan ngukuli sembarang ya iso. Sambat iki. Tiba. Bayar akeh teko kene telat jati potong 20.000 iki. Ya, Dek, jan ora koyo cah iki tenan kok. Heeh. Sampeyan nak joget aja ngiwasi Pak Ateng ya. Ora sama. Heeh, kok Pak Ateng tas bingung. Nah, Jajae kok kudu kenalan sik to, Bu. Kenalan sik jenenge sapa, Bu? Ya sik, Bu. Heeh, digawa, Bu. Heeh. Iki gandangane dene kene sik Pak Rin. Lah ngono. Kenalan dhisik ya. Asma sinten? Asma sinten, Dek? Panu. Pak Anu piye to jane? Kok Panu kades? Sinten? Panu. Dek, sampean ki pacakane dagang nggo wanteng gagah bedeksa. Kok jeneng kok mahal. Panu. Lah yo sing nyauri Pak Rul. Lah ngono lho. Paringi asma sinten, Dek? Panu. Panu.
Pano. Walah, lha iki lho Bah sing sitok iki sing jarae ngomongi angel gisole untu. Takono sik anake sapa? Bapak ibuke jenenge sapa takono sik. Iki ora usah digas. Lebih. Trimono Pupu, aku Kabul, Bayu Terus? karo Rene apa-apane. Iki pribumi. Pribumi maksudnya piye? Iki asli lahiran Guringan. Oh ngono. Berarti Caca ki ning kene Pribumi iki asli Guringan. Lah. Oh iya. Iki mboke. Oh mboke nek kono, Bae Mbak. tukang ngendang. Oh. Iki lek bapak itu tak gak bayaran bar wis. Tenang. Ora masalah mah itu, Rek. Kamu lho tak hati-hati. Iki ngono Iki mbok pribumi. kenalan. Tak tenan tak iki Guringan asli lho iki. Kenalan Ya, gak jenenge apa-apa. sapa? Heeh, jeneng wong kenalan gak ada salah Pak Bah. Engko Mas Panu ben ngerti awakmu Mas ngono lho Panu. maksudnya ngono. Paringi asma Mas Pano. Ya, ki dalem pundi, Adik? Bulu pasar. Bulu Guri Pasar. Bu rada indek ngene, Bu. Keduwuren. Ya kita ketoprak. Oh iya. Ki dalem pundi? Ya wong aku cak ini Kok sik tebel ben ngomong sik, bul kuwi ben ngomong sik. Iki gak seminggu kene. Aku bingung. Sampai madepe rono madepe rono. Ya ya Dan ya. Gak percaya dhewe. Ya wis ya Sampai Dan. nak didangu madepe panggak rono ya. Ki dalem pundi Adik Pano? Womburengan. Putrane sinten? Ah. Wah, ana Cahyo Slamet to? Oh, dudu. Lha iki Cahyo. Kuwi lek Cahyo sitok iki Cahyo Guringan ori. Ya berarti ku Cahyo kok anake akeh men aku ngono lho iki lho. Bener ning kono Cahyo Slamet ning kene Cahyo Rukun. Oh, Cahyo rukun ya. Heeh. Ibuke sapa? Ibuke sapa Dek ibuke? Novi. Ibu Novi. Heeh, ndek nenek ya. Sing di ibuke. Sing di wonge. Lah dalah. Oh, lah wonge ndek kono kok. Ya wis. Heeh, sampean joget sing semangat ya, Dik. Heeh, iki masyarakat Burengan kene omah ya. Heeh, tepuk tangannya mana Adik Pano. Iki penerus generasi penerus Mas Eri. Heeh. Lho iya, masa iki pakai enek sing ganteni, Bu. Nah, besok masa montek enek sing ganteni Enek sing gurine. gandang. Ngono. Ayo, Mas Ateng, kula sampean kendangi nggih. Ya. Mas Ateng. Sing banter, Mas Ateng. Mas Terokno. Ateng. Mas Banter. Ateng. Mas Ateng. Mas Ateng. Ketoke omong yo luaran ketoke Bu Ibu. Mega iki cangkeme iki kena gisole loro. Ketoke ngomong yo larang bocah iki ketoke. Sik kita adep ning guri sik. Engko dikira aku umuk sampean guyu Dik. Lha kenapa? Hi, senyum lagi lho iki sing angel iki nih lho. Iki nyantol iki. Iki ginjal, Bu. Ayo. Di Panu ya ditakoki Mas Pupuk terokno. Terokno ya, Iya, terokno Mas Pupuk ya. Mas Aan. Urun. Mas Aan. Wis ngene penak kendang grogi. Madhep ora net. Teng aku kendang ono teng. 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 Wis itu. Lah nek omong kok suwingkat men. Lah iya kuwi lambene kecekel wis disole lho. Oh ngono. Iki mergo aku nak dewa-dewa selaknane. Sing banter Dik, sing banter. Aku kendang ngono. Tang. Tang. Aku kendang ngono. Aku kendang ono. Lah iya. Tek Beres to. buku Ayu. Bayu. Nggih. Ayo. Ayo iki wis lak nangis Teng. Ayo, Teng. Ayo, pukul ayo. Yo. Oh. Lawaran. Joget sik kok Mau jare kok ngendangi Mas Ateng jarine. Ya. Oh, ya. Kok salahne to? Oh, Ateng bedak-bedak kok mbok salahne piye to, Pak? Mariono, kamu sudah tua ya? Tak warane sik. Wis, sampean gak usah nyawang Ateng. Tapi ketoke kok kulino dikendangi Pak dhewe to, Pak Ren ki. Pak dari Jawonan kok. Piye? Gak iso, ponorogonan gak iso. Tak kono, nek nang omah dikendangi Pak dhewe apa gak? Iki jawabe walus Loh, so. biasane ngono nek latihan karo Biasane Pak iki dikendangi main bapake kudune dong. karo Pak kok. Oh, boten Mas Eri. Kok gak tahu? Iki ning atine nyauri ngene. Aku lho sekulino dikendangi Pak Ateng. Iki ngene iki. Wow, no. Ayo Pak Ateng. Ya. Ayo. Ayo dana mau jajal, Bu. Hop, sik Teng, kowe ora keplak Teng. Jajal pupuk iso. Jajal pupuk sik. Lah ketak. Oh, mau jajal iso ora iki lho. Mon, bukaan mon, Dimek. mon.
Operator jenengan. Operator kendangnya sitoke sampean kakne dimek. Heeh, kendang tonge. Operator itu tak? Iya, Kang Temon yang ngarep. Gak patek krungu ya waduh lek operator. Jajan pemain muni gak Bu Ibu? Oh muni. Wes berarti ya. Keplak. Wes. Oh, lo nek kurang lo. Wes, ayo. Tung tak tung. Lah dalah. Kenonge piye to? Tuntai langsung go kenong muni kendange keri. Hoi. Ayo, ora tanya kendang. Ora tanya Bang. Blak tak. Hop. Hop. Wes. Gak kompak. Alah tak kendang jadi cangkem eleh. Ndang. Ayo tang. Tung tak entun. Blak kentak dul tang. Mingko bosok lambemu ngendang iki. Alah lho iki bertancep langsung ngene gak sanyawan raiku. Waduh, ya wis, ayo dikendangi Mas Kabul. Wis, ayo Mas No. Dingin to ding ding. Blak kentak dul tak. Dong tak. Sampeyan aja ngiwasi Mas Kabul, madhepe rono. Nah, Asal lagek dul tak. lah Aja enak ya, Tro. untune mingkem. Dong tak dong tak. Lah, dong tak. Alah, Tak. Dong. Iki lho nak kendangi kena bolak kendangi cangkem. Ayo. Tang tak dek tang dek lang tak dek tak. Telun tak deluntung tak. Lep. wes. Lep. Sik, ben diwarai anu. Sik, iki adik Pano rene sik, iki tak cekle. Bibi, diwarai Bi. Warane Adik sik, Pano Bi. diwarai Bi. Ayo. Ayo. Iki sing kendangi sapa? Sing kendangi Pak Kabul. Sing ngendangi Biasanya nek sing joget warga Burungan ini nyawer. ngono. Iya kose. Wis disiapne Bul. Wis kita anggap ki anak buahku. Ya. Oke, anak bagus Bibi. Ayo Bi. Ah. Boleh Bi. Bi. Semangat Bi. Oh, Nyawaki wotengen. Sing enek duwe tak diparani. Ya. Ojo kalah. Ya. Burung iki ta, burung. Wah. Ora gayane oke. Lak trimo ngono ae kecil. Oh, gayane. Jajali anak buahmu, Bu. Wes, ora ketok. Loh, pagak ketok ditutupin bae. Wah iya sing nom glomo wis tuwek ngengkel. Kose ora ketok ae. Sik. Bukan kesalahan maaf, bukan. Wes. Hop sik cangkeme Hop. piye? Sik. Nah. Teng, ki meng debi anak buahmu mau kendangi. Iki Sik. anak buahku tak kendangane cangkem. Oh ngono. Oke. Mbok kedangi dhewe. Tak kendangane. Pak ini monggo. Oh iya, wes ayo. Nyawer. Monggo. Lho lah kok malah fokus sing sawer. Oh ono. Yang ini. Sik ngene, Sik, saiki Gilbi anak boy atek. Kadang ana cangkem Bul. Sik to ngene. Ya ben oleh koyo sawer ngono kuwi Alah lebih. kok sik menengo sik. Piye jajali? Aku jajal kendangane cangkemen nek nyawer ora ndok. Tang. Ya. Pe pindho dikendangi. Lho kowe gaplok masih ngawer sapa kok Alah jembek menapa Ya kono. enak. Oh iya wes ya. Tang. Hop. Iki wong Burungan dhewe. Lah iki. Lah kok mau sawer? Iki sing cilik-cilik. Dadi liyane. Lah sing tuwek. Lah rugi lu ngundang sing tuwek-tuwek iki. Sing tuwek. Ya sing tuwek engko ae. Burungan dhewe. Sing tuwek engko ae. Lah iki le. Kene ada cowok ngadu. Terima kasih. Lah ngono lho. Baru iki ada Lagi kurang sitok Bang. Lah tukang kendang. Tukang kendange. Iki kurang sitok bocahe. Yo iki burke gagak rimang. Lho iya kok. Awake dhewe salaman tok Pak. Baru iki sing lomah. Terima kasih. Salaman sih. Salaman sih. Kendange, Pak kendange. Pak Ateng. Ateng. Ateng jaluk. Kena gak enak. Iki iso muni. Gak, Pak wis salaman ambek aku wis gak Alah usah. wis ora usah wong ate mung tekone telat tok yo ana. Bener. Ayo bro tak kendangi ya. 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 Tak entak deng lang tak entak tuntung. Hop. Deng. Hop. Joget to dhisik saweran nengku. Kowe joget tok dhisik. Lah kowe fokus karo wong nyawer kok, Bul. Sendi Bang? Ora joget sik kok. Tak dudu jamu mek ngene tok. Terus. Lah ya buke Lah kok ibu iku ora muni tang tak bu tak
duduk katana delang tok delang entang telu dentang tak dentang tentang tentang kleng entang kleng Kala bol. Kae lah dieke lho arep ono. adike iki lho aduh bawur ki walah bol ki tuwek yo kaya Ora bawur apa-apa. lho Ora rezeki nek sing ronge ngene. Alah ngene kowe rin semedut aku anu nyang-nyang. Patah. kowe nak mlayu ki dingeti to nak mlayu dingeti Lek ngonji kok saweran aja mok jek. Wes kok mikir kowe rin. lah wes oke ngene Mbah sampe gojeki Mbah numplek ning kono ngene Mbah tang dun tang rumplak dang telang tang telu dun tang dang tang dun tang dadelang tong Saiki ganti sitok Epo. Jalan, Pak Bu. Ganti sitok Epo. Awakmu ganti. Waduh. Wah iya, kowe urung epo. Jimo sik yo, jimo sik. Yo. Iki tak kari sik, awakmu jek kuat gamel apa gak? Wis Wis yo wis. Nek gak kuat gamel yo ganti paat yo. Ler, Piye? 20.000 wabet. Ayo ganti paat, awak wis kesel ya. Oh. Gagak rimang. Gagak rimang muda. Ora delompokane. Saya kawa, saya menak. Sesuk lek tanggapan ngejak cacah neh. Ngombe enggak? Saya tak ngombe sik dulu. Sesuk kita mulai, Pak. Saya ngombe. Wait. Oh. Oh. Boleh kalah. Hui. Boleh kalah. Ayo ngono. Oh ah, oh, ayo le, woi, ya, oh, woi, Maroko, dah, darah, oh. Apa yang terjadi saudara-saudara? Bola dikuasai kabut. Apa yang terjadi? Bola adalah oh. Apa yang terjadi? Bola ketinggalan. Tangkap ke depan gawang saudara-saudara. Kabel ki jane pemain bola model piye to wong balik kayak Riko gak ero ki jane.
Ki ketoke mbok uber tenan. Lha wene mbak penalti gak ora gol no kok. Os. Alon-alon Pak Rin mlaku wae ngulone gak usah mlayu kok nerake wong-wong. Mlaku wae. Ya. Puk, kowe nggawa bal ora usah melu, Puk. Lebih karcis sih, Puk. Apa parane piye to, Wi? Ya. Tak dung ding tok, tak tok ding tok, tak tok ding tok, tak ndi bocah ya? Lho kok gak ketok? Iya. Cek wadah kita wetes bocah ya. Oh, ya. Oh. Ayo ger. Iya bola dalam. Ya, lo. Iya bola dalam. Awas persiapan. Iya. Iki tutupan mari penyanyi, mari kucingan. Awas. Iya. Kakak Rimang. Persiapan 3, 2, 1, ya. Bola kalah. Requestnya Panita penyanyi Pak. Umumnya ler. Wih, sumpah gak mampu. Oke, tarik ekstra Patih Bujoganom kita segek sawatawis. Kembali kita hadirkan bareng sediatan artis yang hadir dari kawasan Bumi Kota Tahu, juga hadir dari kawasan Bumi Kota Angan Jokonya bersama hadirnya Gagak Rima Demek Pro. Terima kasih banget atas dukungannya.